Halo pamirsa, wangsul malih bareng kalih kula Muhammad Iqbal Syakur. Panjenengan samenika nyimak liputan paling anyar saking kita, berita terkini. Sawise suwe dinanti-nanti, pungkasane program mangan bergizi gratis sampun mlebet ning wilayah Kecamatan Jatiroto, Wonogiri. Para siswa-siswi mesti banget antusias ngenteni program menika. Nanging ana uga sawerta siswa-siswi kang krasa wedi amarga akeh berita babagan kasus keracunan saka program MBG menika. Kados pundi program MBG menika kalampahan ning Kecamatan Jatiroto? Sampun wonten rekan kula yaiku Salsa lan Sabil. Sugeng sonten Salsa lan Sabil. Nggih, sugeng sonten kula nyampeake laporan langsung saking panggunaan produksi program mangan bergizi gratis ning Kecamatan Jatiroto. Wonten kesempatan menika, kula pengen langsung takon karo salah siji pegawai program mangan siang gratis menika. Nggih, sederengipun sugeng sonten Mbak. Kula saking berita terkini nyuwun izin kagem nglajengaken pitakon dhateng Mbak menawa Mbak kersa. Nggih. Matur nuwun sanget Mbak, sederengipun menawi kula saged mangertos jenengan asmanipun sinten? Asma kula Mita Rahma Oktaviana, kula selaku ahli gizi wonten SPPG Jatiroto 1. Nggih, kula badhe maosaken pitakon kepisan nggih. Nggih. Kados pundi pendapat panjenengan ngenani onone program MBG menika? Program iki sangat bagus, terutama nggo adik-adik SMA, SMK, SMP dan ke bawah, karena program ini bisa memperbaiki gizi kalian gitu ya. Karena banyak banget sekarang permasalahan gizi stunting ataupun gizi lebih, gizi kurang di kalangan anak-anak gitu. Nggih. Menawa miturut panjenengan program meniku mbiyantu? Sangat membantu. Punapa tanggapan panjenengan ngenani rame-ramene berita keracunan program MBG lan kados pundi supados perkawis menika boten kedadosan wonten mriki? Program ini banyak kasus keracunan itu tidak hanya dari satu sudut pandang, tidak hanya dari satu kesalahan, tapi bisa dari berbagai macam. Contohnya mungkin dari bahan baku yang dari supplier tidak bagus, atau mungkin dari cara pengolahan yang salah, cara penyimpanan yang salah, atau bisa juga keterlambatan konsumsi. Menapa pengajeng-ajeng panjenengan tumrap program MBG menika? Kula harap program ini saged maju seterusnya sampai mungkin walaupun kita ganti presiden tetap ada program ini, karena program ini sangat bagus untuk meningkatkan kualitas gizi anak-anak, terutama anak-anak yang mungkin di pedalaman, mungkin yang hampir tidak pernah mereka makan nasi seperti di Papua itu. Mungkin harapannya lebih baik di para pengelolanya, harus lebih baik lagi. Programnya sudah sangat baik, jadi kita harus menyempurnakannya lagi seperti itu. Matur suwun sanget Mbak, sampun kersa nyawisaken wekdal lan jawab pitakon saking kula lan tim. Oke, sekian laporan saking kula lan tim. Kula balekaken malih dateng rekan kula Iqbal. Nggih, matur nuwun. Saking informasi sing sampun dipun tampi, saged jawab rasa ajrih masyarakat ngenani program MBG ning Kecamatan Jatiroto. Mugi-mugi perkawis sing boten dipun kersakake boten bakal kedadosan entenipun ning Kecamatan Jatiroto utawi panggenan sanesipun.
Sekian liputan berita terkini dinten menika, kula Iqbal nyuwun pamit undur diri. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.